rinengkul kinepit kempe yo sang raksi bawana yo tukang walang ati yo tukang ana sing bias yo tukang ana sing bias yo tukang ki kudu kerip tatap pemuda rangsang candrane gemprang-gemprang anggebrakan bukir singolotro ridani sang raseksa anabaan muncar-muncar sarwi umampat nyegat-nyegat sang paketan bukir tan samulan sambo mangsa mangsa pecah masuk kumandang gemprang-gemprang anggebrakan mukir singolotro lidandiri sang raseksa anabaan muncar-muncar sarwi umampat nyegat-nyegat san paketan mukir tansah pulang lerwidia sango mangsa mangsa pecah pasu gemprang-gemprang anabaan bukir singolotro ridandiri sang raseksa anabaan muncar-muncar sarwi umampat nyegat-nyegat adik sang paketan bukir tansah pulang. Moga ngaturi lampahipun saking Mas Kucing. Sampo mangsa mangsa pecah pasulan. Komandang gemprang-gemprang anggebrakan mukir singolotro ridandiri sang raseksa anabaan muncar-muncar sarwi umampat nyegat-nyegat san paketan
ukir tansah mulat Wirwidian sangmu mangsa pecah pasulan Semoga Setunggal Widyawati njupuk lakoni lampahipun saking Mas Kucing Setunggal Widyawati wijik saking Tlatah Wirosari Grogolan Bangkean pedhot sapi Brahmane dituntut bae lagi yang nomor kali juga wijik saking Tlatah Sragen Tina Setunggal Widyawati wijik saking Tlatah Sragen laju lampahipun saking Mas Kucing juga yang tepang aspot ya Ayun Nawang Wulan Setunggal kali Widyawati ingkang ngasta busana modern Mas Kucing. Nah. Mimise bir leget aja kleru lho Cing. Mbak Sari Febiar rumiyin wijik saking Tlatah Depok Toro semoga sut wedokane dijaluk sut Abrakannya nyelotok loh Cing. Lek gondelan yo wek katok iki. Lah. Iki dasare wedok ati. Dadi sing iki lho Cing. Itu tangean. Loh, lah sisi iki mau. Dek Liri.
Hop. Bisa ngiki lo sebelah kene. Dudu iki lo. Oh ya kuwi. Lo. Dudu. Iki lo. Boten, iki lo kali Widyawati. Nah. Ya betul. Monggo Mbak Dipun aturi jumeneng. Monggo asmanipun Mbak sinten Mas Kucing? Gak kenal. Ayo monggo. Iya. Moga sedal Widyawati saged dikasake papan palaksana semoga. Apa yo kudu? Rada supaya sing ngene wae mana. Nah. Nah kuwi. Ayo. Kato irak lambine irak yakin ngaret klopo aku seneng kowe yo seneng ora duwe ra dadi ngopo godhong tesane mringin mangan rujak sambel saus 11 Widyawati jebule kang Temang Asmot ya ayu liri ayu ya harap ngajak seroko lah dari itu Mas Kucing yo waton terus lirame walang kekek menclok ning tembok mabur meneh menclok ning mari ojo lho kok bidong ngarep piye ta Cing ditinggal lunga setengah ya bapak wae bapak ya mas wes ngambon-ngamboni panggung tok dari mana datangnya lintah dari sama turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Tuwa sutange yen wis kadung mbok yo diteruske ngene rasane nangka kurang manis campur iku lho kaya ngene wong nandang tresno dina wengi Yeah.